tak sawang wiwit mau, kok keng sliro mung tansah kendel wae. Eneng ngopo tong ger? Apa sing dadi pamikiranmu? Mbok coba matur karo ibu, mbok menawa wae aku bisa ngewangi-wangi ngudari petenge atimu kaki. Yun bang ngapunten, ibu. Ngantos kulo kendel kemawon. Boten matur kalian ibu. Tenanipun wonten perkawis ingkang badhe klunjukaken wonten sanipun Kanjeng Ibu. Ning nek kula matur kula ajrih mbok bilih mangke ibu paring duka dhumateng kula. Kok kaya arep matur karo sapa? Aku iki mau ibumu lho. Wis eneng pase. Yen jenenge anak kuwi mau lagi wae duwe perkara mesti lak yo ibu sing ngewangi-wangi to nggih. Nggih. Rekamane urung dilebo ening. Nuwun sewu, Bu. Heeh. Kula badhe nyuwun pirsa. Babagan tenane kula menika anakipun sinten? Nek ibu kula genah panjenengan sampun cetha. Malam Jumat. Ning bapak kula sinten? Ora kok keng sliro terus duweni pitakonan sing kaya ngono kuwi mau. Awet ngeten ibu, menawi kula menika putranipun Rama Kenarok ning wiwit alit ngantos dewasa kula menika mboten nate ngraosaken paduning katresnan antawisipun wong tua karo anak. Ibu, putra ing Singosari menika kathah wonten Dimas toh Jaya toh Pati maeso wong ateleng. Ning menawi Kanjeng Rama Kenarok menika pinanggih kalian kadang-kadang kula sak katrinipun kaya-kaya katresnane dipun tumplak blak. Nyuwun menapa kemawon dipun udanani. Ning dumawah kula ibu. Kula menika kaya-kaya anak sing disrebrake. Kula mboten nate digagas apa meneh kok nyuwun diwenehi. Anu Sopati. Ibu. Kang sliro aja duweni pamikiran sing kaya ngono. Embuh dikepiye wae. Kang sliro kuwi mau wiwit cilik sing lelithik yo ora mamuken arep. Nggih. Yen kang sliro kuwi mau duweni pamikiran sing kaya ngono kuwi mau tundone ndak ora becik. Pancen yen kowe kuwi mau bakal pitakon lan pitakonmu kuwi mau nyonyok rasa marang ibumu. Ibu, kula kinten panjenengan menika sampun pirsa kaya ngapa susahing manah kula dipun kiwakaken. Kaya-kaya kula menika dipun bang cindhe bar siladan. Kadang kula dipun bang cindhe kula. Kula dipun bang siladan. Kaya-kaya kula menika dudu putranipun Rama Kenarok. Ibu. Menawi saestu kula niku putranipun Kanjeng Rama Kenarok. Ning gene napa lelakon kula
gesang kula menika kados ngaten ibu. Yen pun ibu kuwi mau iso ngomong, aku iso nyetakake ngono. Ora tekan sepuno kaki nanging yo. Kenciro kuwi mau wis akhire katiwasan. Wis wancine mangerteni sak kabeh kaki yo. Menawi ngaten wonten wewadi ingkang sadangipun kula gesang wiwit alit hingga dewasa mboten kawedharaken dumateng kula ibu. Pancen bener kaki ibu, kula niku pun gedhe, kula pun dewasa, mbok menawi wonten wewadi menapa kemawon tertamtu kula saged nampi ibu. Tenan. Nggih. Pancen anu sobati Kang Slira mono sak tenane dudu putrane Rama mungkin arep. Kula dede putranipun Rama Kenara. Lajeng kula menika putranipun sinten ibu? Sinten sing ngekir jiwa raga kula? Sak tenane mono. Kula aturi ngendika ibu. Kang Slira kuwi mau putrane sinten ibu? Ibu boten-botenipun kula mangke boten saged nampi menapa kemawon wewados ingkang badhe tumanduk dhateng pribadi kula, kula badhe saged nampi. Kang Slira kuwi mau sak tenane putrane aku tunggul ametung. Yo mung Kang Slira. Terus kadang umah iso wong ateleng kuwi mau putraku karo Rama Ken Arok. Yen toh Jaya karo toh Pati kuwi putrane ibumu Ken Umang karo Ken Arok. Kaki sing gedhe pangapuramu yen nganti saiki aku ora bisa mbabarake lelakon iki. Yo wit rasaku sing mesakake marang Kang Slira kaki. Sampun ibu, mboten dados menapa menawi kula namung anak kualon. Nggih. Lelampahan menika kula saged nampi. Mboten dados menapa. Ning nyuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa. Menawi kula menika putranipun Rama Tunggul Ametung. Sakmenika wonten pundi? Wis seda. Sampun seda. Lajeng sedanipun Kanjeng Rama Tunggul Ametung karana kersaning Gusti menapa wonten ingkang krenak. Ana sing krenak. Wonten sing krenak. Sinten iki? Ora ana liya. Rama mungkin arok. Kenaro kaki. Kowe arep menyang ngendi? Arep tumindak opo kaki? Ibu, kula menika dipun lairaken lanang. Rehne wonten ingkang kretah ingkang mejahi tiyang sepuh kula. Badhe kula jangkah, badhe kula rampungi. Ojo krusa-krusu. Kenging menapa boten, ibu? Terus ojo tumindak sak karepmu dhewe. Ibu. Nyawa marang pon ibu kaki. Nek
ngantos kula menika mendelke mawon. Mongko cetha yen wong tuwane ana sing nikara, ana sing metak mateni. Terus aku kuwi anak cap opo? Nak ora iso mbales kudu dituwuh sedane wong tuwane. Ibu, aku ngerti opo sing dadi atimu, Ken. Ning aku ora lilo yen nganti keng slira kuwi mau mengko nemai. Nemai opo sing ora tak karepake, Kaki? Nggih. Menawi panjenengan menggak karep kula, mboten napa-napa. Nggo kula mangpejahi mawon, Ibu. Kula mangpejahi mawon. Kula isin dadi anak lanang ning ora iso mbelani marang wong tuane. Aduh, Sopati. Ibu, aku percaya karo kekarepanmu. Aku ngerti karo hatimu nanging, Kaki. Sing arep mbok pateni kuwi mau saiki wis dadi sesembahan. Wis dadi sembahan ana ing Singosari. Kowe mung kaijinan, Kaki. Kowe mung sajuga terus kepiye? Ibu, sak sampunipun kula penggalih, umpama tak basut ana tertantu panjenengan badhe sisah manahipun. Mboten napa, Ibu. Najan kula kedah ngampet ning sedaya kala wau badhe kula lampahi waton Ibu menika mboten susah penggalih. Ning nuwun sewu. Lajeng menawi Rama menika sedha wonten ingkang sedani Rama Kinarok. Menawi ngaten Rama Kinarok nggadahi pusaka ingkang linuwe. Pancen. Jenenge pusaka Kiai Gandring. Kiai Gandring. Menawi ngaten menika piandel ingkang ampuh nggih, Bu. Iya. Nyatanipun ning Singosari menika saged kuncara. Menawi mboten kacondokan pusaka ngampuh longko. Ning nuwun sewu. Menapa kepareng kula badhe mangertos kaya ngapa ta wujude pusaka Kiai Gandring. Ning tenan. Iki. Keng slira mung bakal weruh to. Kula namung kepengin mangertos. Sampun kuwatos. Mboten-mbotenipun kula badhe ngudi tuwa. Kudune kan ngene, Dok. Iki Kaki sing jenenge pusaka Kiai Gandring. Ki pusakane ramamu Ken Arok, Kaki. Nggih. Nyawang rangkane ki mawon sampun kados ngaten. Napa melih isinipun elok ning keng slira aja nganti tumindak sing aneh-aneh lho ya. Nggih. Mengko ndak dadine ora becik. Mboten. Mboten, Ibu. Nggih samentawis kula badhe nyuwun ngampil langkung rumiyin. Kula badhe nonton. Kok kaya-kaya kula niku remen nyawang pusaka menika. Ning tenan lho ya welingipun Ibu. Aja dinggo aneh-aneh. Mboten sampun kuwatos. Yen keng sira kuwi mau arep tumindak apa wae. Coba. Keng sira kuwi mau ngelingono karo pun Ibu. Menawi kula badhe menapa kemawon, badhe matur kalian Kanjeng Ibu. Ya Kang. Thank you.
ya pusaka iki sing kanggo mateni wong tuaku. Kenarok tunggunen piwales. Pengalasan Rene. Ngene ya. Wis pirang taun ngabdi ana ing Singosari. Dadi abdi kinasihe Kanjeng Rama Kenarok. Nggih, Raden. Sampun dangu anggen kula dados abdi. Wis suwe. Nggih. Pengalasan. Omahmu batil ya? Beres, Raden. Apa kowe selawase arep dadi abdine Kanjeng Rama? Ora kepengin duwe kegayuhan sing luhur. Kepengin dadi prajurit utawa senopati.